Pokoke gak luwak ngene. Salma Multimedia bobot gedung adem Bali bergoyang masih di jalur yang sama. Nyun Margo Laras Sesanding
jare lurik tandha mahata tak openi minangka taline tresna yen suwe ora ketemu nyawang jare lurik wis ilang kangenku garangan Surabaya moga-moga ora maling bunga susah ya Dek senadyan dikaya ngapa manungsa mung bisa ngreka lanjongko Gusti kang paring iti lan pati kita sadar mingla ampai garangan Surabaya atuh Dik kelingan sapa kelingan karo sapa Rina wengi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan rondo ayu Banglawa guling tak sayang-sayang jane yo ngono rasane kaya kedanan ning rong rondo iki pedak mas dudu nangka atuh Dik yen cedak ora wani ngopo-ngopo tak priya susul bojone sliramu lunga golek duwe Dik ninggal aku malah ketot rondo sak bendina aku
aku ngelamun ya ampun tekan ngomah atiku bingung aduh mas lara dek kadung tresno gawani nembung rasane kaya wong linglung garangan Surabaya banyune sabun ya dek tak rewangi adus kungkung tresnaku ra bakal alung ada antiyen Kang Mas Purun aduh mae aduh atiku rindu kangen tenanan Kang Mas ku mulih ning tanah seberang aduh Kalimantan yen sing tak ombe sayang ngelingake nalika yen kenalan beninge banyu Kalimantan yen sing tak ombe sayang ngelingake nalika yen kenalan ya dek dayange ngulon yen nyawang sing moblong nganti ndomblong jambu wit-witane guyang-guyung biyen kawitane wah ruwaru dayang ya dek dayang ning desa babat ayu moblong ayu moblong gak wani nekat klambi ijo awe-awe wis duwe bojo kok cek kelek gone kancane waru-waru dayang ya dek digagas rino lan wengi waru-waru doyong ya dek doyong pinggire gunung ayo moblong ayo moblong agawe bingung kaos kuning ora kudungan pengen nyajing terus keturutan waru-waru dayang mas iya dek dayang ning pinggir sawah yen nyawang sing moblong gawe susah jajasan kalungan anduk digagas-gagas malah ditinggal ngantuk waru-waru doyong ya dek iya mas doyong lah kok doyong dewi ayo moblong jebule durung ana sing duwe bapek ta tuku wedang cingkire cilik sinden kagelem goyang duwike balik sing nyawek balekno duwike bahaya gak goyang dayang ngidul atuh dek pancen ayo moblong ra tau kumpul mlaku disi ora ngenteni
gede doyong-doyong etan ayo moplong ayo moplong ra keturutan numpak becak gak no bantale krasa penak takon tunggaling ketawang suaramu kelingan manis esmu kan tansah ngaledo saya gawe kangene atiku Ye, cuma tuh Bapak Irena, kemudian dalam kampak modo, sama Marina mat siang, mat menonton dan live streaming, ye. Sebisa mana Mama Rena, kemudian kampak modo. Ki berdekat dulu Bapak Dapina, so Bupi Dapina, kemudian dalam kendeng, sebatas tinggal cepet saras kaki Ibu Ebina. Mbak Yanti Ceplo Pop es cappuccino gabungan Pop es cappuccino Mbak Yanti mat siang Mbak Yanti Ceplo gedung adem budal babat delok gom Margo Laras mangsa katiga wiwit lemaku nala para karya kang padha deres angel pancen angel mangsa katiga
usume pati rendang wala pati wala keketakian ke tua nom de lakira sanik ke tua termang tame termang tame panjenengan tua tuban kakalo
dadi wong kang dipercaya sing becik dianggo dibuang barang sing ala gerumbul dalane celeng suwe ra disusul ditinggal sleweng panjang solo payunge ilang dadi rondo kok ora semalang mas kudu ngorek ya mas yo ning pinggir jomblang mas templak ya mas yo lagi kelingan lewong gawe sing marah-marahi lewong gawe sing marah-marahi mas kadang-kadang ngorek ya mas ya ning pinggir atap mas templak yo kang mas pengen keturutan lawang kepi sing marah-marahi lawang kepi sing marah-marahi Mas Kri kodok kodok ngorek iya pinggire kali templek nglarakno ati kai lawang kowe sing marah-marahi lawang kowe sing marah-marahi dik ya dik kodok ngorek mas Rudi ning pinggir sawah mas ya sampe tuwek ya kang mas kok gawe susah lawang gawe sing marah-marahi lawang gawe sing marah-marahi iya wayem operator syuting mbek bojone karo ngelamun saben petok siramu beteliki anane mong tansah remu rasa tresna kang tandem sarwa mikir ati tak bisa jendem kaya ora bisa ngoncati saben wancinganane mong nggodhok ati nanging aku wedi bloko wong kaasane tambahan lara tresna najan ado yen kadoh nanging caket sajroning batinku ngonku nandang tresno iki sayang wis kinotran sadewi lampahi ulo sawa sapa
saranane praja yanda sakunge karya reciping waradaya sanpa bintang jawangkal marang priya jawangkal marang priya J, kita kenal menjemput apa nari yang melawan Gedung Wangi Sambeng, Lamongan Jawa Timur, oke? Apa nari nonton melawan? Oke, kita teman Abah Suwadi, yang wonten Kalimantan Tengah, buat menonton lewat live streaming. Abah Suwadi, Kalimantan Tengah, matur nuwun. Betul teman Nanglis yang ngagungan warung pojok Kepo Kidul. Monggo Nanglis, geduke Nanglis. Tolongono aku iki aja nganti aku kok ojati walasono awak iki aku pengen dek pengen apa dadi siji garangan Surabaya menatimu Mas Omek Malaysia tanpa dosa ninggalake aku tobat banget garangan Surabaya iki
aja males aja males munda apet Munda apes ayo sing giat dik iya ne mas pengen urip mulya dah no penake ayo dulur bangun desa supaya yo ayo Mbot gawe sing penting hasil gunane gunane Aja males Aja males Munda apa Munda apet Jogiana yen pengin urip kamulya ayo dulur bangun desa supaya makmur Ya ayo nyambut gawe sing penting sing gunane gunane aja malas munda apet Munda apa ayo sing giat yen pengen urip kamulya garang loro ati nggih kene kula terus nyebut kadang kula wonten Malaysia nggih mat siang Mas Omeng nggih gabungan Malaysia berangkat babat legong
jajah desa bilang kori kalau mangsane pariwisata miat intai alam nuswantara katon edi luhung alas lan gunung
Cih, sebisa mana kita kenal terbaca debon Abah Suwati Kekuatan Kalimantan Tengah Mat penonton live streaming ya Abah Suwati Kalimantan Tengah Nuwun. Coba mrene adik bojoku sayang Ning ndi to, Mas? kae lho Dik kowe arep tak jak rundingan Ayo lho. ayo apa gak pengen Dik yen dong momongan anak rabi wayo golek keturunan Iwake sepet Mas. Iwak kuniran. Ati ra kuat dadi pikiran. Opo ora pengen duwe omongan yen tomo dadi bojo ayuan jarene sapa sing akeh bojone tambah akeh rezekine. Jokwater seje wonge kowe seje sandalan pangane Ojo nuruti sing durung mesti timbang kuciwa ing tembing murine jarene sapa sing diwayuni wong wadon atine mulya. Jokwater senajan slirane mbok tuwa Aduh, Mas. tresnaku tetep tak padha Urip ning donya kudu wis padha. Mula sing eling marang sing kuwasa. Kyai ana ayam kampung ingak ingok ning dhuwur gunung Pak cilik mbok cilik lagi bingung arep mundhut rati lho kleru susur kae ana manuk podhang mabur dhuwur menclak wit peteng Pak cilik mbok cilik lagi bingung arep ngudang putune Pak Lin lo kleru tanggane masa lagu iki Mas lagu dolanan ya Dik tenimbang angkur Mas ye ayo tayupan yo mbek Pak garengan mikir Surabaya. bingung Lin mikirno gedaan goyang-goyang margo laras enak tenan lagu iki Mas lagu-lagu dolanan Dik, timbang bingung Mas terus ayo tayupan pikire bingung Pak Lin jare golek gendaan lho. ya wis goyang-goyang margo
mundut roti kaliru susur bangetan tenan. kae ana manuk podhang Manuk padang mabur dhuwur menclok wite pete cowet pete. cilik pak cilik lagi bingung arep ngodak putune Lho, putune ra melu. kleru tanggane lagu iki Lagu iki ya Mas. lagu